Mitring ratang langot ragil kuning angobati mendra ne panci asmara kang mimbo dadi wong tani sang Tiahayu srukas marang nyawang tegalan sabin mbak Eka mani antet mesti iki aku wis bideng saiki apa engko durung mengko bidenge mengko bidenge engko ya was nylamar sang bener ngene iki ya aku bindeng saiki nak yen aku Tet hah kowe jenengmu Tet ta jembul kok kowe to langil kuning rusak iki Mas ra sido antet Mas wong jebul kok jembul rusak antet rusak jebul lah jebul iki bindenge jembul oke ya kepet iki aja ya jebule kuwi aja dibindengke to Mas oh walah kowe malah dhuwur men pikiranmu sing ngomong rambutan sapa Antet piye langil kuning tak takon ya Antet heeh Antet kaul kowe kene wae iki antet angel lho iki kok delok sing nandur timun kerblengker timun heeh dipangane ular wit timune sapa timune sapa nak ngene nyemul matamu kok wis kok jebul kuwi aja mbok bindengke piye to nak ngilkuning jebul lho ngono nak ngilkuning jebul lah ngono ora kok nak ngilkuning nyebul Mas aja to Mas aku ya nak ngilkuning jebul lah ngimun kok ya wong ki bindeng terus fragmen iki bindeng terus ya wis nggon dilompati kuwi nggon kuwi mesti nek tramu namun apa nek namu namun netramu dirabuk matamu rabun goblok iki ya lah netramu rabuk heeh piye iki ora enek limun sing dimangan ulen lah kok bosok kabeh tante kuwi timune anggus dewa timune anggus dewa Agus nek oh iya aku mau kanten kok nangon tak kira nek timonmu kok bae timone Agus Dewa ndalek ireng Entit iya entet kowe tak pateni lho Dit gelung aku kendho lagi nak nyunyuke momong ketemu Anis sing nandur plikone gede-gede kuning-kuning plikone sapa nak ngene mlingone ndi apa mlingone ndi ya ngono ki ra iso dikah Pak niki lho Pak sing rusuh niki lho Pak wong kula tekoke bligo kok
Iya toh, Mas? Bligoe bindenge piye? Iki piye lho aku. Pak nek bligo niku bindenge pripun, Pak? Nah. Piye? Oh. Lah ya bener kowe iki, Mas. Lah iya. Ya bener. Ning nadol aku ayo. Makan tambah lombok iya. Ning nadol aku ayo. Makan tambah lombok iya. Angkat iki. Oh. Ora kok Entit, aku ki mung takon wae lho, Entit aku mau bligomu kan, Entit. Nyingis. Apa? Nyingis. Ngis. Trigis iki lho. Jan iki. Lah wong kowe iki kok ya bineng aku ya ora patek cetha. Tak takon pisan kas ya, Entit ya. Kepiye? Entit. Enak ya. Sing ngetengi wedhuse protokol. Hah? Ki ingi. Kok dadi wedhuse meteng? Ditinggal protokol nyambut gawe. Kuwi sapa, Nek? Sing ngetengi aku ndang. Kok sik? Dadi ngene. Saiki sing ngetengi. Nak ngene kuning. Elok tenan, tadi nyangkemmu elok tenan. Kok Piye? tete ora enek babakan wedhus meteng ya ora enek Lah iki. nyatane ngono iki wong jenenge takon lho, Nek. Pramen opo iki menyalahi garis Lah aku iki. takon. Kowe pengen takon tenan. Sing ngetengi Agus nyawa. Men tambah nyawa ya. Ngetengi Agus nyawa ya. Men tambah nyawa ya. Agus ki ndi to kok ya wedhus-wedhus kok ya doyan ki ndi to jane Agus. lho. Oh, opo iki? Iki bose syuting. Ku njaluk lagu angele ra karuan aku wegah ku somben ngene iki. Aku nek tambahi aku ya gah ngene iki. Tenan. Angel lho bindeng ngene iki lara lho nang kene iki. Penan iki. Tambahi tenan, tambahi apa? Ya, Boleh lah. mbek kopong ngopo. Anu mik gabuk gelem Mas. Kempang gabuk. Iya. Coba Mas padakno sejatine aku panjas wong bangun kok iki. Ayo. Lah kok nyucuk dene. Iki famene ngono kuwi. Napa ngoten Bu? Terus enten. Bojo sing suwe ora ketemu pisan terus. Ah, ngono kae. Lah nek bayaranku pira nek mbok mek-mek ngene barang to, Ndek? Iki framen ora ngono ora. Aku Mas Panji. Nah. Oh, Mas.